sayektine taan bisa momor Nuningih Koko Prabu mila kula sakadang nyena rawuh paduka Koko Prabu wigatos kula suwun keparenga Koko Prabu hanekseni anggen kula sakadang ngunjukaken syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat karana menapa inggih awit sampun wangsulipun Dimas Werkudara anggenipun mentas meguru dhateng Bapa Resi Druna Koko Prabu nalika Yayi Bratasena meguru dhateng Bapa Durna kula sakadang rumaos ngedhap raos sing manah ngantos mboten jagaaken bilih Yayi Werkudara saged wangsul tetunggilan kaliyan para Pandhawa malih inggih jalaran saking pangrenaing para Kurawa ingkang mamrih pejahipun Yayi Werkudara lumantar Bapa Durna Koko Prabu inggih Yayi Aji Raka para inggih nderek mangayu bagi awit sampun wangsulipun Dimas Werkudara tetunggilan kaliyan para kadang Pandhawa malih. Menika saya ngandelaken wonten lebeting manah. Para titah kedah saya pitados kaliyan Gusti ingkang nyipta jagat. Ingkang nami siji pesti loro jodho telu wahyu papat pangkat lima donya menika menungsa mboten ngawruhi Yayi. Sedaya dipun asta ingkang kalian gelar jagat inggih Koko Prabu mila rumaos bombong kawaran bingah manah kula dene Yayi Werkudara sampun wangsul kaluhuran dawuh paduka Koko Prabu Ndrawati kejawi saking menika Yayi Werkudara menika kula ibarataken kados tiyang ingkang nembe wangsul saking kekisahan tebih mbok inggih wonten keparenipun Yayi Werkudara mboten keten nemos gedhe pun Kakang badhe nyuwun oleh-oleh saking Yayi Werkudara Yayi Aji nuninggih Koko Prabu dawuh paduka mugi wonten tumanggape ngatur saking kadang kula Bratasena Dimas Werkudara iya ana apa barep kakangku siadi mireng apa kang dadi dawuh Koko Prabu Ndrawati kang mangkur mangsa borong nggone siadi atur wangsulan marang Koko Prabu Kresna Yayi ya nggih stoke dawuh barep kakangku celitheng Kresna kakangku Werkudara apa aku wis tanggap apa sing dadi kersane Kresna kakangku ya mung aja kurang pangapura oleh-oleh kang bakal tak wenehake iki mengko ora wujud panganan lumrah nanging wujud sejatining pangan sejatine pangan kuwi mau yen wis dipangan ing kono selawase urip ora bakal keluwen sejatine pangan kuwi apa Werkudara sejatine pangan wujude piwulang suci piwulang luhur kanggo sangune wong urip nganti tumekaning pati pancen kuwi sing tak arep-arep Werkudara ya Werkudara ora ngemungake Koko Prabu Ndrawati wae kalebu pun kakang sakadang uga kepengin mirengke mungguh apa wae kang Gusti nampa kadang para siadi jroning siadi meguru marang Bapa Druna Werkudara inggih Kakang Mas kaluhuran dawuhipun Kakang Prabu Puntadewa kadidene nyidam rujak cempaluk raos sing ngrayipun Janaka kaselak kepengin mirengaken cariyosipun anggen paduka Kakang Mas meguru dhateng Bapa Druna ya wis dadi niatku kabisan kapinteran wajib ditularake marang sapa sing butuhake Kresna kakangku piwulang kang bakal tak andharake iki ora sadengah titah kena ngrungokake lan uga oleh sing padha nampa kudu manunggal lair batine monggo wektu dina iki
ndak sawang ana Pandhawa ingkang mapan ana kene ora mung Pandhawa 5 klebu Jelithing Kresna kakangku lan Setyaki mula karep beninggal manunggal golong geleng rasane gilik rasane muga paseksene saka Kresna kakangku lan barep kakangku sadurunge aku bakal ngandharake piwulang ingkang bakal tandharake ana ngareping dulur-dulurku dadi paseksen wektu dina iki Pandhawa ora mung 5 nanging Pandhawa kuwi cacah 7 sepisan barep kakangku angka 2 Werkudara Dewi angka 3 Janaka angka 4 lan angka 5 Nakula Sedewa genep 7 angka 6 ya kuwi Jelithing Kresna kakangku ingkang kaping 7 Setyaki Sideksen jagat sae sini jagat geter pater nekseni apa kang dadi kandhamu Werkudara iya sawise padha manunggal lair batine tetunggalan ana ing Pandhawa 7 mara diage eling-elingen kang dadi kandhaku mbok menawa iki kena kanggo gegebengane urip Jelithing Kresna kakangku mangsa bodho Dimas wis padha mertelake rasane wis golong giling aku bakal cerita nggonku meguru Bapa Durna padha sumurupa dulur-dulurku kabeh kanggo nglambari piwulangi Guru Durna nalika aku diperintah Durna bapakku kinen jegur Samudra Kidul laladan Minangkalbu kang wigati kinen golek banyu suci ya tirta pawitradi mahening suci jenenge wae Minangkalbu Minang kuwi tegese pasangan dene kalbu kuwi tegese rasa wong jegur segara kuwi pacangane rasa ya mung mati wiwit saka ngising samudra aku banjur lumaku manengah kedadak ora krasa yen to Bratasena wis kerem marang banyu segara sawise aku kerem ana bocah bajang kang mawa cahya semaret mapan ana pulo dasare samudra bocah bajang mau jebul Sang Hyang Dewa Ruci kang pancen methuke marang tekaku Bathara Dewa Ruci wis pirsa kabeh mungguh sing dadi gegayuhanku. Wusana aku diparingi wedharan apa werdine tembung tirta pawitradi mahening suci. Dene werdine kurang luwih mengkene. Tirta kuwi banyu, banyu kuwi lambange penguripan. Buktine ngendi ana banyu ing kono ana penguripan. Banjur pawitra tegese bening, wondene di kuwi tegese linuwih. Tembung hening tegese menep, banjur suci yaiku ora kelepetan ing dedusan. Dadi tirta pawitra di mahening suci yen disurasa karepe padha gayuwa urip kang tentrem. Bisane urip tentrem kudu kanthi srana menepke pikirane pamriye karben darbidaya linuwih. Lan tansah budidaya uripe aja nganti kelepetan ing dedusan.
Nadyan wong urip ora ana kang sampurna nanging menungsa diwenangake budidaya. Wong kuwi luwih becik budidaya tinimbang babar pisan ora. Ya kanthi budidaya gayuh tirta pawitra di mahaning suci. Tegese jroning ati wis ana niat kang luhur kepengin menepake pikirane. Yen wis pikirane menep adate ora bakal kliru apa kang ditindakake sabab wis dipitung kanthi genep. Yen wis bisa mengkono tegese wong-wong kuwi mau wis padha kesinungan kawruh manunggal. Mula tirta pawitra di maning suci kudu ditanjer ana batin karben uripe menungsa bisa tentrem lan ora numbuk bentus lakune. Mata kowe mangkono tatas titis sabdaning Dyan Bratasena nggenya gelar kawruh manunggal manani gara-gara ing Kayuwangan Suralaya. Sang Pramesti guru ngutus dhateng Sang Kanika Putra dadak Sang Kalori Sang Narada tumedhak mring pandhapi negari Ngamarta. Gonjang sing langit kalap-kalap katon lir kintanging sang mawe gandrung sabareng kadulu ukir moyak mayik Bathara Narada satekamu aku ngaturke Hong Siwah bojo bojane bojo Darma Darmane Darma Rahayu Astuta Astuti. Bergenjang pak pong bu bolong warudaya trigor nguwang kali jodeng taniline. Ya mati-mati kados pundi? Werkudara kembagekke cara dewa. Nggih niku. Malah kula dewa malah pun lali. Ya Werkudara hong nirdahna pinara sabda. Sabdaning Jawata Yuwana sabdaku Rahayu Astuta Astuti. Bratasena Pandul Narada apa? Kita aja kaget kula ning temedhak ana ing pendopo Ngamarta. Tekamu katon semengko pengawak bojor ana wigati apa? Puruh ana. Rawuh kula niki diutus Adi Guru kadhawan nimbali jeneng kita Werkudara. Kita Werkudara kinen munggah marang Kayuwangan Suralaya. Duwe karep apa? Dene Bathara Guru nimbali marang aku. Wigatine isih winadi. Sapa wae ora kena ngerti yen ora jeneng kita dhewe Werkudara. Gandeng durung cetha karepe apa yen aku makilke wae kepiye. Wanti-wanti dawuh Adi Guru, kudu kita dhewe ora kena wakil sapa-sapa. Yen sing nimbali ora wakil, aku ya ora wakil. Gandeng Bathara Guru makilke Narada, aku ya arep makilke Gatot apa Antarja apa Antasena. Yen pancen perkarane wis cetha, aku lagi gelem lumaku munggah marang Suralaya. Oh, ngeyel wong iki. Werkudara. Yen pancen jeneng kita kepengin nyumurupi apa sih dadi keluputan kita. Kita manuh-mani gawe tatanan anyar wujute. Pandhawa 7 kuwi tegese kowe wis nyalai kodrat. Pandhawa kuwi ana ngendi wae mesti cacahe ana 5. Lan uga jeneng kita manowani gelar kawruh panunggal kuwi dadi sirikaning dewa. Yen kawruh panunggal dadi sirikaning dewa sabab apa Bathara Dewa Ruci medharake marang Bratasena. Bathara Dewa Ruci medhar kuwi kanggo kita dhewe Bratasena. Nalika kapan kapinteran kanggo pilih kasih
yen kapinteran kanggo pilih kasih pawiyatan sing ana ngarsa padha kene bubarno kabeh wae. Ngene para kedara, karben saya gamblang saya cetayo. Mara diake jenenge tak kani munggah marang kayangan Suralaya karben saya cetha apa sing dadi keluputan kita ora Kodara. Ya yen pancen aku ora bakal suminggah tak turuti apa sing dadi dai Bathara Guru. Ayo munggah bareng sak lakuku ora Kodara. Iya Ji kepeksa Rakawara Ndrawati kepareng ngurumiyini nyuwun pamit kula badhe ngawat-awati dhateng Yayi Werkudara. Setyaki kula wonten dawuh Koko Prabu sira keri ana praja Ngamarta yen ana bab goreh urung ingkang tentrem Ngamarta tak pasrahke marang sira Setyaki. Lir manguswa kang layon dinya ilang manise wadanganira layung kumel kucem arahnya maratani Koko Prabu menika kados pundi Koko Prabu dene Kakang Mas Werkudara badhe nampi pidaraning Jawata. Inggih Koko Prabu kados pundi? Koko Prabu kados pundi? Yayi Janaka satemenipun Kakang ora tega marang kadangku Werkudara. Nanging pun Kakang ngiling marang wataking Dimas Werkudara yen ora sambat dheweke ora gelem ditulungi. Namung paduka kedahimut Koko Prabu bilih para Pandhawa menika anggadhahi sumpahan 3 sak petarangan. Pecah setunggal sedaya mbelani, mukti setunggal sedaya ngraosaken. Kula ugi badhe sumusul Kakang Mas Werkudara upami dipun pidana kula inggih nyuwun dipun pidana pejah. Awit Janaka ginampi kawruh panunggal kula wau Kakang Mas. Iya Yayi Janaka pun Kakang uga wis tanggap apa sing dadi kersane kadang para siyadi. Pun Kakang ya ora tega karo adhiku Werkudara. Kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani Werkudara. Jagat Dewa Bathara Dewa jarak perkara. Ayo kadangku kembar kowe bakal tak gimbol ana kampuh kene.
Janaka kahanan iki mara enggal aturna Kakang Semar Badrana ya Werkudara. Aja mati dhewe tak belani Werkudara. Indriya mangu-mangu mangun kekanduhan rimang lirlena tanpa kaning Paman Sriyagi wonten menapa nggih wonten kedadosan menapa wonten pendhapi ketingalipun wonten bab ingkang wigatos inggih anak kula Antarja. Namung bab perkawis menika kula pitados Kang Wandwarawati sampun tanggel jawab. Kepara Kang Maman Setyaki nampi dawuh saking Kang Wandwarawati supados nderek ngreksa dhateng tentreming swasana Praja Ngamarta. Makaten Paman inggih nggih. Mila monggo nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Mugi pepundhen paduka para Pandhawa kalis saking Urbeda satemah negari Ngamarta saya kuncara nggih ngestaken dawuh Paman. Narpati Dharma Putra Iwang Danang Jaya Maturing Rangga Harimurti